Ingkang badhe kababar dening Rama Kiai Haji Muhammad Solikun saking Germa Gelang. Pramila kanthi andhap asring manah saha boten ngirangi raos subha seta kula dhateng panjenengan sedaya kula aturi jurnal meneng santawis. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Qad anzalna 'alaihi Warahmatullohi wabarakat Bismillahirrahmanirrohi Alhamdulilla ladi qfi kita bihil karim Wa sababan la ladi natilu.

القائل اتبعوا العلماء فإنهم سروج الدنيا ومصابيح الآخرة وعلى آله وأصحابه أجمعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد Wonten ngarsanipun Bapak-bapak alim ulama, Bapak-bapak kiai al-akhos, para ulama, para kiai saking Duriyah. Almaghfurlah Simbah Kiai Rama Agung, Mbah Kiai Sirat ingkang pun, tuhu kawula takdhimi lan kawula dhereki. tengarsani pun para pinispuh lan para sesepuh langkung-langkung saking bapak-bapak pejabat pemerintah ingkang sangat-sangat kita hormati Sumrambah Surambah adirin wal Walirot jamaah pengajian ingkang mugio sedaya diberkai lan dirahmati dinning Allah Ipun paling kesehatan lahir batin dipun paring ono umur panjang ingkang barokah pun paring ono kejembaran rizki ingkang halal barokah putra wayah datu solare Engkang solih lan soliah ing pungkasan mugo-mugo kita sedoyo dikersake Allah kan di pungkasan husnul khotimah kuit saking peparingipun nikmat rahmat taufik hidayah lan inayahipun wonten ing saat siang menika kula panjenengan sedaya dipun takdiraken dening Allah saged kempal wonten ing halaman Masjid Agung Payaman sak perlu nderek-nderek hormat Pengetan haulipun Mbah Kiai Sirat Romo Agung ganti kempal kita alhamdulillah mboten manggihaken alangan muga-muga bakempalan pengajian haul wonten ing siang menika estu-estu pikantuk pun Allah. Ingkang Inkang saget mbeta kemanfaatan awet dunya ngantos akhirat. Allahumma Amin. Bapak Ibu lan para rawuh. Kula niki sakjane nek kon matur nang kene iki jan Awon kula niku biyen ku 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 <laughs> ku... ya nang kene kok nggih. Niku konco kula niku Kyai niku tasih. Niku wayah Mbah Kyai siran nggih. Lah kula wonten ing kesempatan menamung badhe ngaturaken dhateng panjenengan sedaya. Kula tak matur, Bu. Bu. nek cara hakikate Mbah Kyai Sirat niku sedo napa mboten aku tak takon. Setono njenengan? Ora. Alhamdulillah. Niku cocok karo ngendikane Allah. Gusti Allah nggih. Sing ora tak kon mboktekke susul Mbah Kyai Sirat. Ayo. Mengko nek Mbah Kyai Sirat nang kono ora sugih sampean bali aku. Lho niki. niki pun Allah. Jadi kula penjenengan ini ana pas pengetan oleh para ulama kok ora ah sampean iki calon daftar ke kere wis to. <Sin Sin indonesia> Paham lah apa mboten? Sampean ngandel yo mati ora ngandel yo mati. Niki ngendikanipun Allah. Kula tak angen-angen wong kula niku nggih menangi Mbah Sirat Zaman kulotasih Radhi Alit ini juga dijaisi Mbah Kuloh ngaji dengan mereka ini. Maka agak raja ngaji mereka, lak soan dengan Pak Demoklasi ini. Terus mungkin dengan soan Pak Demoklasi ini juga dengan mereka. Kuloh ini itu pirang-pirang nyekeli pengendikannya Mbah Kiai Sirat seperti itu, tak angen-angen. ora hilang antara ini pun. Mbah Kiai Sirat itu ulama, ingkang kena diarani nek dimaturi masalah opo wae ora tau kangelan lek jawab terus ras mangbukai kitab lek jawab ki jan teko sepele ning wong sing takon kuwi teko marem terus mudeng antawisipun jaman semanten iku, ana wong matur karo Mbah Kiai Syariat badhe matur Apa? Nyawa, ni lanang, nopo wedo. Jajal. Ayo, seki sampe di tako-di tako ni ku nulik walah, masya Allah. Oh kiai-kiai seki kan jawab, ngono mumet kwa ni ku. Awan begi ratau sare, ni ku kiai sirat. Jajal sampe ni Ngono kok, kula sampe kok maido karo kiai. Om bah kiai sirat kiyo. Ndak woke kula sampen kon do jama'a, wiridan, tau? Nge, nam Lan mbah sirat, ngawe singiran, kala mau sing diwoco niko. Niki singirannya, mbah keisirannya, tekan Amerika barang lo niki. Orang mengenong payaman. Kula ngertosin niku, wan tiang serumbung, engkang lenggah teng pudi, Amerika, niku teng berikon niku per tahun seket pat. Agus tunggal wektal wangsul dateng slumbung niku kok dateng panggengan kula njur cerita-cerita coklek lek pujian ki sing singiran irang era sekar panjang niku niku tekan Amerika lho. Sampean sing wong payaman ora apal. Ya <laughs> ora. <laughs> <laughs> niki niki ngurus. Seka mah abe ireng ulama. agungi agungipun Mbah Sirat. Dados panjen ulama magelang ning Kang masuk agung ini ya Mbah Sirat, ya penjenengan pun Mbah Yahid Al-Lahar. Lalu kula nantai dipengendikani bapak kula. Nalik ke zaman londo, tahun setunggal tahun Piru, tahun Satus Niku, tahun 71 di Orang Liru, nampu tahun Pinten, niku lak nganu. Merapi niku lahar, sing ora karuan gedene. Pemerintah London nganti kewalahan arep mbendung niki. Niku akhirepun bupatine London niku utusan nanggon Mbah Maksum, nanggon Mbah Sirat, nanggon Mbah Dalhar nyuwun supaya dipun mujahadahi supaya lahar niku lerem. Akhiripun menika Mbah Maksum, Mbah Sirat, Mbah Dalhar kalian ulama-ulama sanes menika kempal wonten ing Masjid Magersari. Niku dimucadai moco kitab Bukhari. Kyai-kyai niku do maca kitab Bukhari nambahilahar niku. Niku saknalika nalika rampung lek maca Bukhari lahare mampet-mampet. Lah niku ana londo sing cara wong biyen karene ngeker Mbah Kiai, Mbah Kiai kuwi dikeker. Niku sukune para kiai terutama Mbah Kiai Sirat. Niki suku ingkang kiwa, niki nang pucuke Gunung Merapi, suku sing tengen iki nang pucuke Gunung Sumbing. Londo gedhe-gedhe semuun ampuh e kiai. Niku badanipun rampung mujadah terus lahar lerem Mbah Kyai Maksum Kundur niku sempat wonten dalem gerah. Gerah tunggal minggu. Sinareng sampun mantun terus mulang ngaji niku Mbah Kyai Maksum niku lek ngendika mengah ngoten. Kanjenge te ngkali. Akon-akon nambaki Merapi ora ngopahi. <laughs> niku pendirianipun Mbah Kyai Maksum. Dadi ulama-ulama niku jasane ora cilik. Lho nek wong siki nyepal karo ulama nang aku lak na, tempiling kok. Oh wanune ana. Ora tahlil-tahlilan, ora wiridan tai ngasu. Gasmu jeblok kowe. Aku jan paling gething tenan aku. No. Ana wong kok lebaran ora wiridane jan kethek bloko kok. Iya. Ombahke isih rak nglang wiridan kok. Wis saking menika monggo. Nanti wontenipun penganthan haul siang menika moga-moga kula panjenengan diparingi berkah Gusti di Allah. Allahumma amin. Bapak Ibu lan para rawuh, mboten bilih ngaten mawon ingkang sakit kula aturaken mangke sampun dirasaken penyerahanipun Gus Ali Kaesor baging watu congol. Kula tak nyuwun pamit wong kula iki isih ndhi gawean nyatingke Orang tak jadi kini tak do kali renor ini ke? Kata nih mawon kirang langkung yang pangabunden. wallahul almuafik ila akwamit torik. Wassalamualaikum warahmatullah wabarakatuh. Ini <tik> kok dijaluk kondungan nih, jadinya Gus Ali buatan rawuh. Beri pun, mumpakat pura? Yeah. Yahweh jo, sampean Seng Amini kalau tak dengar, moga-moga dijabai kusti Allah. Yeah. Pakunya mana Paku Bujil ini, dan ini orang gede, da, isi, insya Allah iso ambles. Pakunya Bujil ini, kokean dosa. Seng Amini ini, pukulnya gede-gede, tapi -gede, insya Allah tetap mlebu Allahumma, اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وسلم رضي الله تبارك وتعالى أن كل الصحابة رسول الله أجمعين الحمد لله رب العالمين حمد يوافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربيانا صغارا اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاصة wa min buldanil muslimin amma innaka ala kulli syai'in qadir Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'ah wa amalan mutakobbala wa waladan sholiha wa rizqon halalan toyiban wa si'an mubarakat ij'alna ya Allah wa auladana. wa dhuryatina wa talamidana wa jama'atina hadha ya Allah min ahlil ilmi wa ahlil khairi wa ahlil quran wa la taj'alna wa iyahum min ahlil bid'ati wal munkaroti wa tughiyan bi rahmatika ya ar rahimin Allahumma rizqan halalan tayyiban wasi'an mubarakan ajilan kafafa bi rahmatika ya arhamar rahimin rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khosirin allahumma ighfir lil mu'minin wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat وصلى الله على سيدنا محمد النبي الامي وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته